mana iki Pak Tatak? Ape, wis tapi. Tak tinggal dulu deh wis mari kabeh iki. Sekarang ini begini. Kok kedange enggak mateng? Enak kuwi. Iki? Kok iso ora mateng loh. Ini ki mateng parane kuning. Soalnya gedangnya wis mateng. Mbok, mbok mam satu enak. Gurih. Loh. Iki mau kok ora nek sing nawani to kayak Oh, Pak, iki dicemplung. enak ra? Aku mau makan pisang bakar tanpa minyak goreng. Guys, Dene aja apa ora kurang nggo sitok. lha iki mek loro iki sampean arepe? Enggak. Cemplongno nisor. Sitok kurang lah. Badine arep Cemplongno nisor kono lho minggu mateng engko. Rara arepe Rara? Arepe Rara. Mateng arep. Arep kok Rara kok. Delon. Rewange kena nggih goreng-goreng iki lho. Semut. Mau kok nek semut tuh yo? Engko nempel-nempel nek sekene. Kerewange kena nggih goreng-goreng. Aduh, Iya, kerewang lho kena goreng-goreng. Tape goreng. Tapi gak kena dihitung tapi ini. Tapi zaman kalau bendui ya nggih goreng-goreng ya ngonoan kuwi lho. kalau bendui kalau apa? Nah, zaman cepet lempung. Sepur lempung apa ya? Ya enak demo zaman Nek cepet. saiki nek sepur lempung tumpaki wong brentek. Iya nak. Iya. Zaman Serbete pali. aja. Masa enak sepur Enak lempung. dapur lempung. Tak numpake piye iki? Ditunggangi nek. Mustahil aku tidak percaya semua itu. Dan kalau bendui nggih goreng-goreng ya ini iki. Sepur lempung jenenge. Ya kapan-kapan Iki piye terus ora andang beda mami. Emang ngomongnya aku masih dibakar ya. Ya kapan-kapan nek bengi ngono akhire gawe apa? Mimi apa masak apa wong ngono ning kene. Heeh. Nek bapak arep Pak Tata ki balik kesel ngono kae. Enggak oleh ding ngeluh kesel ya. Enggak Nek boleh. jame Pak wis Tata. balik lek masak enak-enak wong loro ae. Ojo ngenteni. Juga ada dijajal balik rene. Lek curu-curune mulai kok masak enak-enak. Plak ini kita mureng mulai Pak, dari tak ceritane ya. Bapak iku ki enggak mungkin kok balik ki mesti rene. Sik tak hitung ya, Pak. Pagi jam 8. Ngingok ning kamar. Sekarang ngeterne Amel Iya, aku ki nyeritane Pak Tata. Jam 9 2 kali, ke jam 10 12 1 2. Engko mari ngono kan ngonten to, ngonten paling pulang jam pira ya, Pak? Ngonten dhewe paling pol-pol sak jam ning 2 jam ya. Balik engko adus rene. rene neh wong gak aku. Ora ono gak mbok pi, nambune kopi yu. Kopine sapa? Terus bengi rene neh. Gak mungkin nganu sampai ketilapan nek masak enak. Tapi lek dhewe pas metu nganu ya Dik ya. Jarene bapak iso goleki ping bolak-balik. Kayak digolek cilik-cilik wae ya, Pak. Apa iki ditukul jadi loro, Pak? Tapi wabet iki dijunjung. Enek to kayu sik wakeh kok. Kasia. Blabak. Blabak sik wakeh. Goroke. Gorok. Kira terus gini gorok. Anak karek ikir. Ikir karekan. Kira Anak ndek loro mah kono. Kira kok ndek pikir to? Gak ndek pikir ya gini. Gak. Bakar. Damelan apa, Pak? Pedet ora? Mboten usah engko digerek ngeret. Boten. Wah. Dadi mowo. Saloke dadi mowo. Kurang dhuwur ya. Kurang didik, Pak. Wis ngene enggak apa-apa, Pak. Kucing wis gak nganu. Minggu kena dienggo pencolotan kucing. Sing berarti lek diranjuk teko. Ketane enggak, Pak. Dodol. Iki gur bingung kucing ngoyo. Paling ning nisor no. Ning nisor lincak nes nganu. Iki Ngeong. tapi sisih nih sing ora mepet kene kok piye. Ning ngerti nek ngene kono kuwi lek dinganekne mbo. Yang ini gedang bakar.
Oh, kok kurang matang. Kurang Pak Tak. Kurang ben gosong. Kan sing gosong kulitnya tuh Pak Tak. Tapi sing jero kok enak. Iya, dan Tapi petang nguntil gak mateng-mateng. Karena kok Iya, terus pesenan di sana sih. Wes pesenan. ora ana balik kan neng. Apa niki sing dhuwur tape. Apa ya? lagi kok lagi dicolong kucing piye? Apa iso niku? Lah, masuk ra iso. Ambune iki nyograk soalnya. Enggak aman kok. Besok kita masak pagi karena kita besok mau ada acara itu apa kan setiap Jumat Pahing apa Jumat Kliwon ya itu yasinannya di masjid. Nah itu biasanya makanan aku nggak paham cuma aku apa usul boleh nggak ngasih makan waktu buat makan setelah ngaji hari Jumat. Ibu-ibu ternyata boleh. Terus aku pesan ampok pesan ampok kok belum ada jawaban ya aku mau telepon ya tak pesan ampok ya wis beneran ngono. Menunya apa? Menunya segampok. Menunya segampok. Kita besok makan ampok jangan kates lah kates wae golek ya. Aku arepe Ibarat Dan ini melu jadi kayu ora. Enggak apa-apa kena digo kayu bakar pisan. Kok gedangnya rasanya enak pahit-pahitnya ra apa-apa. kok badhe pesen ampok saged. Kan awang Bu, lahir SD karo. Ya juga Mas. Oh, dadi oke. Pokoke ra diolak-alik, mau diolak-alik ora? Ping pisan tok. Pek bisa. Dul. Tapi wajan sih rada Oh, berarti tepungnya kurang, Pak. koretane gedang ke mau ya. Apa ini manis, gedangnya manis ya belumnya ya manis. Jadi masaknya manis sih. Kelate Pak Tatak. Kalangan. Maksud saya apa? Kelat. Ini goreng karo kreweng sing dikei minyak roh sik wing pisan iki ya. Masak lagi. Dhisik-dhisik urung tau aku roh. Masak, Mas. Ngerti ku lek kreweng mek dinggo goreng kopi ngono wae. Apa lek oseng kopi mewah. Goreng kopi. Sing dikei minyak lagi roh. Ngene iki. Biyen ya ngono androngane wajan zaman biyen. Zaman itu perlumpung biyen. Minyak apa? Iya minyak ya. Tapi biyen akeh-akeh wong gawe lenga dhewe kok. Minyak apa? Kayak blondone. Gawe dhewe. Blondo. Bisa kira nek wit kambe. Dia bodoh mati pangane babu. Nah, gedangnya semacam dimam lagi. Era dimam dah. Udah ngambil ora? Luwuknya tak abang. Moh ternyata. Bidas nganu nih. Gulanya kokean Aja mari. dijual, diambil. Panas. Panas. Kira gosong ora gulane keluar wi Panas minyaknya. ya. Wah, enak. Aku telepon entek baterainya, entek baterainya apa jenenge? Entek pulsane. Orang dhewe, enak era. Panas. Yang anu. Pipi. Nganu mbake enggak enek WA. Enggak. Duwene nomor HP biasa. Kondong Heeh. wong di. Kok wong endi to?
Bakul lampung iku lho, Pak. Iya. Enak ora? Jadi koncone kancamu. Iya, mantap. Kayak malah di kalung ranggu. Kayak gulumu mbok kayak iya apa to ora? Makanya, Bos. Iki lek digeret ra apa to ora? Ya. Dia angin letak nelen. Cepat saya ke mau. Enak iki. Kok yo mambu ae. Iki endi sing oleh gedang bakar, gedang Gedang bakar. gedang brotoli gerang. yang ini Loh, kok enak sing lanjut nih. Gedang godhog, Gedang godhog, meradali, meradali, dadai capil. dadai capil. Marah ya opo? Enak ya Allah, nikmat. Ora mbok keruk kan juga. Kemeluk. Enak iki. Nganune dilaki to, ireng-ireng iki. Tapi Wah, rumah Rara sawangan kan nganu. gasnya banyak tapi nganu gedang rumah saku bermain gedang ngentat gasnya berbanyak ya apa meneh mangan telo peh nongko gasnya banyak Pak. Menjeng. Kayak menjeng jemblem. Kan do metu. Aku kemarin pengen ngomong ngono, kayak menjeng. Heeh. Tak kira telo. padahal bapak kan sami to Pak bener-bener tapi bapaknya ngengkel daripada aku kedusan karo wong tua dadi nek yo manut masih yo kleru ki lek anake kudu manut karo wong tua ya kadang dokter nyeneni barang ora apa-apa to Enggak. aja kecap ngene enak Pak matang dulu mas Enggak ada kabar. matang Terus piye ceritane? Iki Pak Tatak sing masak sing mangan. apa-apa Pak tau mingkem nek mangan ngene lho ngono lho Sekarang yo ngalasan. Itu piyaji. yo ora ngono jenenge nyelekne piye nek bolak-balik Apa sing digodhog ae? Gue iso godhog. Itu malah gedang. Iso godhog. Goreng tape kayak mango. Iso godhog. matang lah mbak ini mbak tekan ana bojoku cemburu ta karo mantane Nawang nek Pak Nah, sakone koni mesti ngono bapak ya. Cuma raing lama aroma hati. Tekono nase. Nah, Pak. Riz, Tris, sampean sampean sik cemburu enggak? cemburu ora karo mantane Nawang. Pol. Be aja. Oh iya, genge. aja Tapi kayak sing cemburuan nih sing wedok to rumah aku. Wong wedok iki itu hal biasa, hal lumrah. Mas ya Pak Tata ke tempat gudang ndi lah ya. Tahu mesu ora Pak Tat. Ya iya. Biasa kayak bagel. Piye ra? Lagi kayak bagelnya. Nesu karo bojone. Ya ampun Siti. Nang omahe nesune ngono ya. oh neng Lucu guyon-guyon. Padahal guyon tapi Enggak kan ibu hamilnya sensitif loh masamu. lah aku tolah ning gudang oh iki betul Nek teko omah lah kan. Apa meneh kayak numpak sepeda motor bawa mau wenggok langsung ngoyot. Kapan? Yo, mbuh kapan nggih? bakar iki aku Pak Tat. Kowe tinggal mak sesok. Nyapa? Ya cuma berkah. Alah ra apa-apa. Sesuk tumbas neh. karo mbak Aku urung mangan. Wis nene mbek wis. Ora apa-apa ya Pak. Bakar Pak Tat. Kulo gere. Tapi di kayak klobot wayahe, Mbak. Iki mateng-mateng. sing enek obote ora enak mbak koyo langsung ini Lek nganu engko enggak enak lho. Lek enggak enak klobot Riz, Boten anu Pripun, Pak? karo kok. kucing lek mencari iki teko kan ya. Ketok ning mek nganu tok enggak sampai, Pak. Ya boleh kucing kuning kuwi. Apa? Dioseng-osengne tempe mau karo Mbak Ati. Oseng-oseng tempe.
Bahan awang ya cocok kok. Aduh, aku seneng niki. Sing enak yang jangkep kok, orang ini an. Enak iki an. Mau masak apa, Mak? Astagfirullah, bengok. Dengar berangkas enggak? Enak ra? Enaknya berangkas. Berangkas sik ra? Ojo lak kulkas temen. Enak kok Bu brengkes Bu. Hah? Enak. Wih, sono. Kapan-kapan gaya? Kapan liburmu ki le? Selasa aku jalan karo bapak kok. Urun Pak Becak. Mak, sampean meng dirasani jarine sing lamar bapak sampean. Ganteng men. Emak tapi pancene sampean ben pas arep dirabi bapak dolan mbek pacarmu dhisik to. Arep tabrak bis lho. Ya ya, Mbok. Mbok, Lek dolan karo pacarmu arep ditabak bres sama bapak sing aku sama. Ki lho enak. Aku ben kan ya dolan dhisik. Incik iki. Sakne. Wes mak ngene iki, Mak. Ingkem to. Ingkem bisa. Wes serius mateng iki. Iki enggak enak sing njaluk lho. Delok Mbak. Enggak. sepupu aku mbak yo mek anak kresek. Ngendi lek Enggak enak iki enggak enak sing ngalah nih. kok murah man? 10 aku sak mono kean. Wae tuku 20, Mak. Ten pundi Bu lek tumbas Bu? Mriki kula dalan. Waya tumbas Bu. Lor perapatan. Lah kuwi wis tuku kuwi. Enggak tumbas malih Bu. Entek. Ngene aja ngenteni mesakne lho, Mak. Sesuk nah ya ngono. Lah kuwi wis tuku kok. Ya panas tapi. Anu paling mak nek dhewe paling. panenane dhewe ya nek lho, Mak. Pulak ya, An. Paling cilik-cilik. Bakul pasar rek sing gede-gede 6.000. Tapi nyetak. Heeh. Gede-gede sak kresek. Heeh. Gede-gede sak kresek beta. Sak kilo 6.000. Ya pirang kilo nih? Loro umbil. Padahal Murah, nek dia plastik nu isi telu. Tang tengah. Sampeyan aja mikir batine tok. Lah rugine iki ya dipikir, Mbak. Ya aja sampai rugi. Loh, nggak mungkin. Soalnya sayurnya nggak mesti langsung habis. Rong dina payu ya, Mak. Sampeyan nih lek ngitung batine wong hitungan pisan sak rugine bosoke barang. Aja mek batine stres lek ndek pikiran iri iki pikirane buneng. Buleng. Aku enggak tahu iri. Buleng. Lah kuwi, lah mak omone jagung mbok hitung batine kok. Ya oleh. Kita ya rugine Wis Mbak. ngeplek-ngeplek sapa enggak? Mak lalap. Akan ngomong to, Pak. Bundel. Ini lho sing biasa nih. Nah, ngene iki jenenge tonto. Lah. Tak kira ntok kadang. Aku mesok arep ngomong entuk-entuk ya Dik ngomong. Malah mbahku meneng ae. Jemblem ki ya dawa gini. Tibakna bapak ya kaya aku, Mak. Ya mau. Diomong kok. Toto meneng. Dan. Kadang aku meneng ae. Piye ra meneng ae? Tak ngreneng kok. Ngrasani ora. Bapak paling ning dalan keselak-selek. Dirasani ya di ten mriki. Mau rasane aku. Anu pra, Arep separo. ya angel ditugel Piye? panas kok. Aku wedi minyak iki kuduku lagi enggak. Wis enggak usah lekno iki soalnya membuka abu. Iki mambu abun tak pangan. Cuma pangan wis. Ya ya.